Sholli wa sallim dah Malam iman Jumat alamatan. Sholli wa sallim dah awas iman alamatan. Wal ali wal adha bimangkot wahada. Wal ali wal adha bimangkot wahada. Saben malam Jumat ahli kubur mulai nongnya kanggo njaluk donga wacan Quran ajan sakalimat. Lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggal aku. Lamun aku bisa bali nang alam donya bakal tak ringkesi donyaku sing isih ana. Sholli wa sallim dah iman alamaka. Sholli wa sallim dah iman alamaka. Wal ali wal adha bimangkot wahada. Wal ali wal adha bimangkot wahada. Saben malam Jumat ahli kubur mulai nongnya kanggo njaluk donga wacan Quran ajan sakalimat. Lamun ora dikirimi banjur bali brebes milih bali nang kuburan mangku tangan tetangisan. Kebacut temenangger anak turunku kowe ora wirang padha mangan tinggal aku. Lamun aku bisa bali nang alam donya bakal tak ringkesi donyaku sing isih ana. Wonge sing njaluk mandi ora gelem nguntep ya.